Uripe awake dhewe niki tansah kangelan kapan awake dhewe ijik seneng kapan dilem wong, isih mangkel kapan dilokne wong. Ya awake dhewe wis tau ngarang aku sok urip ngene. Tapi nek wis saumurane awake dhewe wis wayahe genti ngarang. Aku sok pengene mati ki cara ngene. Cara mati sing keren lah. Wayah lahir awake dhewe iku nangis, wong-wong guyu. Kang Gudes sih cara lahir awake dhewe sing nyangkin kabeh nangis. Mbok nek Kang Gudes nangis wong guyu, Kang. Kowe lahir ki wis ireng ngono kuwi, Kang. Putih. Kowe umpama lahir Kang Gudes ki tek koyoke kan ra patek putih we bayimu ki. Terus guyu, kira-kira ngomong medhi kok malah. Kira-kira malah wedi. Sak umure awake dhewe opone sing urung ya. Lah nek sing kaya sing jek nom-nom Kang Tebeng, jek dawa. Menawa pengen bojone Kang. Kowe klerumu rabimu dhisik prawan. Klerumu prawan. Nak cara Kanjeng Nabi rondo, bar wingko entuk prawan. Aku kowe prawan dhisik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridho ilahi ta'ala wa bisyafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati sayyidina Syuaib wa li jamil anbiya wal mursalin wa li jamil malaikatil muqarrabin wa li jami'i sahabat wa tabi'in bisan yamidin wa ila hadrati musannifil hadil kitab man istawala min kitab wa li jamil musannifil kutubi alati ta'lamna wa alamnaha wa ila hadrati jamil mu'allimina wa li jamil masayikhina wa li jamil muratibina lahya minhum wal ammat Wamila khusus kagem Romo Yai Semanding, Romo Yai Lirboyo, Romo Yai Matsusari wa usulihim wa furuhim wa liman tasabba ilaihim wa liburakatim Sumaina Rabbi wa rijasati ibu bapak kita kagem sedaya keluarga ingkang tasih wonten alam donya ugi sedaya keluarga ingkang sampun sowan wonten ngarsa dalem Allah Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wancinipun halaman 5 nggih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu utawi kabeh puji iku lillahi tetep kedue Allah. Fi hinin ing dalem mangsa, ai zamanin tegese ing dalem mangsa zaman qala kang sithik apa zaman, au kasura utawa akeh apa zaman, wa auqatin lan pira-pira waktu, wahia utawi lafat auqat iku azminatun pira-pira mangsa mahdudatun kang den watesi. Wahia utawi lafat auqat
iku min atfi khosin tetep saking atofi lafat kang khusus ala amin ing atase lafat kang am. Wa sholatu utawi kawelasan ayil atfi tegese kawelasan minallahi saking Allah wa min ghairihi lan saking liyane Allah iku ana rasulihi muga tetep ing atase utusane Allah ila kafatil khalqi marang sekabehe makhluk asyrafil khalqi kang luweh mulya-mulyane makhluk. Wa huwa utawi khalqu iku kuluma saben-saben barang aujadahu kang maujudake ing kuluma sapa Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala ala taqdirin ing atase ukuran aujabathu kang natrapi ing takdir apa al hikmatu hikmah kaya sing diomong Kang Gudis apa-apa sing diciptakne Gusti Allah ki enek napa enek hikmahe. Jadi makhluk iku perkara sing diwujudne karo Allah nyanggone ukuran sing wis ditentokne karo Allah hikmahe kabeh iku enek hikmahe ya iku wis ditentokne karo Allah hikmahe termasuk ciri Kang Gudis budhek wong budhek bae ya penak atine ayem ra krungu apa-apa. Dilokne wong napa ya ora krungu, dilem wong ra krungu penak. Urip niku anu nggih. Uripe awake dhewe niki tansah kangelan kapan awake dhewe ijik seneng kapan dilem wong, isih mangkel kapan dilokne wong. Wis to kok jik rasa iku enek nyang atine awake dhewe. Iku panggah uripe awake dhewe ora penak. Kok jek seneng dilem wong atine marem, dilokne wong atine nesu. Urip wis to angel kon ayem. Misale wis dilokne bocah ireng, kamu padahal yo ireng lho Kang Des yo. Lha ngono ya yo nesu kadang. Terus sampean dilem misale wong ki arep dilem ki mesti kudu ngopo dhisik misale kangelan. Dadi arep pengin dilem wong terus iku ya kangelan. Pengen ora dilokne wong terus iku ya kangelan. Lah barang loro iku mesti ketekanan utawa bakal kedadean yang awake dhewe. Mula nek atine awake dhewe iki kok jek enek kuwi pengen dilem wong seneng nek dilem wong ki marem atine nek di lokne atine mangkel wis urip yo angel kok penak yo koyo wong budhek kuwi mung jere Kang Gudis umpama dilem lho awake dhewe iki nggih nek dawuhe kitab Hikam niku apike awake dhewe iku wae enek eleke. Apa meneh eleke awake dhewe. Awake dhewe misale napa sedekah misale. Sampeyan ngowehi sedekah wong apa ngoten misale. Niku wae kadang nyuwun sewu. Sedekahe awake dhewe kadang mergo wah dawuhe Mbah Yai kae nak sedekah ditikel-tikelke. Misalnya ditikelke 10, nah aku sedekah 10.000 lah ganjarane 100.000. Berarti kan koyo dagang to karo Gusti Allah awake dhewe. Nah, utawa liyane sedekah ben apa. Tanam saham. Ah, tanam saham. Apike awake dhewe ae lho sik enek-enek. Kok dilem awake dhewe ndelalah dilem. Ya mergo murni ditutupi eleke awake dhewe karo Gusti Allah. Mergo umpama ade nglakoni apik lah iku asline enek-eneke. Apa maneh wayah nglakoni elek. Dilokne wong kok awake dhewe nesu. Kuwi ora yo elek lho awake dhewe iki lho apa to.
Dados napa niku kok urip niku awake dhewe cik marem nak dilem wong. Ijik mangkel kapan dilokne wong. Angel arep ayem atine niku angel. Wal bariyatu lan pira-pira makhluk ayil makhlukati tegese pira-pira makhluk mutlakon halih mutlak walati utawa perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi fahiya mongko utawi bariyat iku min atfil muradifi tetep saking atofil lafat kang muradif niku nunggal makna au min atofil khosi utawa saking atofil lafat kang tertamtu alal ami ing atase lafat kang am fasayyiduna mongko utawi bendoro kita Muhammadun rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdalu khalqillahi luweh utama-utamane makhluk kullihim ya sekabehane makhluk hadhihi utawi iki kang hadir ing dalem ati ayil mustahdharatu tegese kang den hadirake fi dzihni ing dalem ati iku munabihatun pira-pira perkara kang ngelingake alasti dadi ing atase cawis-cawis liyaumil mi'adi krana dina kiamat utawa krana dinane bali marang Allah ai alat ta'ahubi tegese ing atase cawis-cawis di ajli waqti ruju'i karana arai wektune bali ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala tetese kanca-kanca nggih awake dhewe umur sakmene sing urung tau awake dhewe alami apa to saithik sing urung tau dialami liyane kaya-kaya awake dhewe wis tau ngalami kabeh awake dhewe cilikane awake dhewe rung usum montor kaya-kaya tangih lamun nek aku sok duwe montor jaman dhisik kopi sak cingkir 250 kang diseling rokok Surya ya aku belajar rokokan niku sak cepet 700 nak bentul biru 500 kalau belajar ngerokok niku awet cilik rokokan ha iku zaman iku wong duwe motor kan ngarang gawe banget kaya-kaya tangih lamun arep duwe motor nyatane ya saiki do duwe motor omah tekel dhisik ya pira to sing duwe omah tekel saiki malah do keramika dadi kaya-kaya nak sak umure awake dhewe wis kabeh ngalami gak nyekel duit ya wis tau nyekel duit ya bolak-balik ya toh seneng ya wis tau susah ya wis tau apa neh sing urung awake dilakoni cobi lah mula sak umur awake dhewe ngeten iki terah ya wis wayahe cepak-cepak nyanggone apa iku dina akhirat dadi napa nggih wong niku yang kene iki ora sak lawase ya awake dhewe wis tau ngarang aku sok urip ngene tapi nek wis sak umurane awake dhewe wis wayahe genti ngarang aku sok pengene mati ki cara ngene cara mati sing keren lah termasuk bejo-bejone wong mati iku apa napa mati enek sing ngedusi enek sing ngulesi enek sing nyolati enek sing ngeterke nyang kuburan iku termasuk bejo-bejone wong mati mergo ya ora kabeh wong mati iso ngalami ngoten niku enek wayah mati ndelalah wong do repot ndelalah do ora iso takziah enek apa misale malah nyun sewu matine nyangpo gak sempurna
sampai ora didusi, ora enek sing ngedusi misalnya. Jadi wis wayahe awake dhewe sak umur seminten iki angen-angene genti esuk aku kepingin nak mati misalnya wayah sujud, wayah maca Quran, apa wayah salat, kan ngoten gentine. Sak umure awake dhewe opone sing urung ya to. Lah nak sing kaya sing jek nom-nom Kang Tebeng, jek dawa. Menawa pengen bojone kan. Kowe klerumu rabimu dhisik perawan. Klerumu perawan. Nak cara Kanjeng Nabi rondo, bar wingko entuk perawan. Aku kowe perawan dhisik. Wis pokok muga-muga nggih awake dhewe iki urip bungah, wayah mati ya bungah. Nak cara siirane Imam Syafi'i niku apik. Cara siirane Imam Syafi'i niku cara kirang luwih cara diterjemah ngeten. Wayah lahir. Wong iku wayah lahir awake dhewe iku nangis. Wong-wong guyu. Kang Gudes iki cara lahir awake dhewe sing nyangkin kabeh nangis. Mbok nek Kang Gudes nangis apa guyu, Kang? Kowe lahir ki wis ireng ngono kuwi, Kang. Putih. Kowe umpama lahir Kang Gudes iki. Tek koyoke kan ra patek putih we bayimu iki. Terus guyu, kira-kira ngomong medhi kok malah. Kira-kira malah wedi. Nah, dawuh Imam Syafi'i mula niku nek awake dhewe lahir, kula panjenengan lahir, awake dhewe nangis, wong-wong sing nyang sekitare awake dhewe niku guyu. Sok nek awake dhewe mati iso awake dhewe guyu, wong-wong genti nangis. Iku tandha apik nek awake dhewe mati enek wong nangisi, awake dhewe malah seneng. Iku apik. Lah nek wong nyuwun sewu enek wong mati sing urip do seneng kan ya tanda tanya, nyangpo kok enek wong mati seneng. Nanti ngoten niku nggih, muga-muga kita niki nak urip diparingi ati sing padhang, ati sing kebek karo ilmu, karo iman, sehingga dadi ati sing bungah. Engko mati tetep nggawa ilmu, nggawa iman, dadi matine kanthi cara sing bungah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna minha mongko setuhune iku tetep setengah saking munabbihat. Ayil munabihati tegese pira-pira perkara kang ngelingake. Ma utawi barang yakunu kang ana apa ma iku masna loro. Ai zaujaini tegese sak judu. Wa minha lan iku tetep setengah saking munabihat. Ma utawi barang yakunu kang ana apa ma iku sulasiyan bangsa telu ila tamamil asyarati hingga sampurnane 10. Wa jumlatul maqalati utawi jumlahe pira-pira dawuhan iku mi'atani 200 wa arba'ata asyarolan 14. Al akhbaru utawi pira-pira hadis sing wonten kitab niki iku khamsatun 5 wa arbauna lan 40 tegese 45 hadise. Wal bawaqi utawi pira-pira sekerine sisane dari hadis sing wonten 45 iku asarun dawuhe para sahabat. Wa ana utawi ingsun al-ana ing dalem saiki iku uridu ngarepake ingsun at-tabarruka ing ngalap berkah bi ityani hadisaini kelawan nekaake hadis loro
syarifaini kang mulya karone, jalilaini kang agung karone. Niki kanca-kanca nggih. Saiki nyuwun sewu, wis rada akeh wong niku ora percaya karo barokah. Ora percaya karo tawasul. Ora karepe niku ya mbuh kok saiki kok kabeh-kabeh kudu iso dinalar, kudu logis. Nggih, kabeh ora kudune logis, tapi akale awake dhewe niki terbatas. Yo umpama akale awake dhewe iki ora terbatas, mestine awake dhewe iso menentukan 5 menit engko aku arep ngene. Tapi nyatane kadang misalnya wis ngrencana aku 5 menit engko ngene, misalnya mencret misalnya mung perkara mencret gagal seluruh rencanane wis iso. Akeh hal sing di luar kendaline awake dhewe niku akeh. Lah wong saiki kadang nuntut apa-apa serba logis, kudu nalar, masuk akal sak teruse. Sehingga kadang malah ora percaya karo barokah, karo napa niku tawasul. Padahal wong dhisik-dhisik niku sahabat niku mawon nawi Kanjeng Nabi wudu niku do kroyokan sisa wudune Kanjeng Nabi. Kroyokan. Sayyidina Hamzah niku nate diriwayatke perang niku ngalap berkah dateng rikmane Kanjeng Nabi sing ceblok didamel jimat, cara sakniki seleh kethu. Diseleh kethu. Ketune saiki usume ora apa, duit. Jimate duit. Mergo ra duwe dompet. Kula tekan saiki ra duwe dompet awet dhisik nyang kethu isin. Niki saiki wong wis malah ora percaya karo barokah. Termasuk kula nate maos ten kitab niku wonten nak boten pintu asmane Syekh Yusuf. Piyambake melampah-melampah kalih santrine ten pinggir kali. Wayah badhe nyebrang kali, Syekh Yusuf niki dawuh. Ndak cara saiki kira-kira ngono ya. Ki ape nyabrang kali, engko nak wae nyabrang kali ora sah ngingeti apa-apa meremo karo nyebuto jenengku. Wae nyebrang kali niku gak enek jembatane. Engko wayah melangkah nyang kali meremo karo nyebuto jenengku. Nggih, wayah nyabrang kali ngoten tenan. Basa sampun dugi sebrang, iki enek santri siji sing klelep. Enek santri siji sing klelep, terus ditulungi, ditakon, "Lho kok iso klelep piye to, Kang?" "Ngapunten Mbah Yai, kula wau mboten patah. Kula wau nggih merem tapi kula nyebut asmane Gusti Allah." Nyebut asmane Gusti Allah malah klelep. Sing nyebut asmane gurune malah ora klelep. Lha apa luwih mulya gurune karo Gusti Allah? Nggih mboten to. Tapi cara kira-kira bahasa bebase cara diterjemah kira-kira ngene. Kowe iki arep matur langsung karo Gusti Allah iki rong teteh. Kowe arep matur karo Gusti Allah rong teteh, mula butuh perantara ya niku jenenge tawasul. Ya, mesti kadang wong ngoten niku ora anu barokah. Dawuhe nyang Al-Qur'an nika wabtahu ilaihil wasilah. Wabtahu ilaihil wasilah. Piye wong kados niki wae nggih wa ana uridu tabaruk malah barokah kelawan dawuhe Kanjeng Nabi.
Fal hadisu mongko utawi hadis al awalu kang awal ajazani iku wis ngijazahi ing ingsun bihi kelawan hadis kang awal. Jadi hadis niku dhisik carane ngoten niku nggih. Napa sanad untuk hadis niki saking niki tok ngene Kanjeng Nabi. Ajazani wis ngijazahake wis ngijazahi ing ingsun bi kelawan hadis kang awal. Sapa al-allamatu wong kang banget alime. Asy-Syaikhu Muhammadul Khatibu rupane Syekh Muhammad Al-Khatib Asyamiyu kang bangsa Syam. Sumal Madaniyu mongko nuli Imam Khatib Madani. Al-Hambaliyu kang Hambali madhabi wa huwa utawi Syekh Muhammad iku Utsman bin Abbasin putrane Imam Utsman bin Abbas an masyayikhihi saking guru-gurune Syekh mutasilan kalih tetemu utawi sambung hadis niku ila Abi Dzarrin maring sahabat Abi Dzar Al-Ghifari kang bangsa Ghifar rondia muga-muga ngridani sapa Allahu Gusti Allah anhu saking sahabat Abi Dzar Al-Ghifari an Rasulillahi cinarita saking Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem barang yarwihi kang cerita sapa Rasul ing ma anu rabbihi saking pangerane Rasul azza wa jalla qala wasdawu sapa Allah taala Gusti Allah taala ya ibadi kawula ingsun ini setuhune ingsun iku haram tu ngaramake ingsun azulma ing nganiaya ala nafsi ing atase zat ingsun wa ja'altuhu lan dadekake ingsun ing zulmu bainakum ing dalem antarane sira kabeh iku muharraman kang den haramake fala tadzalamu mongko aja saling nganiaya utawa saling zalim sira kabeh. Dosa niku sing akeh kathah-kathahe dosa niku zalim. Tegese dosa apa ae iku ning mesti zalim. Lah zalim iku ukurane apa? Ukurane penak-penakane barang sing ora manggon yang barang sing sak mestine niku zalim. Bojomu kerja ora Kang Tis? Masya Allah. Yes. Zalim iki pokok dosa apa ae niku zalim. Ukurane zalim niku nggih niku wau. Lan kabeh dosa niku apa ae dosa sing dilakoni iku mesti nggawa mandharat yang minimal yang awake dhewe. Bahkan iso sampai bahayane nyang wong liyane. Niku dosa napa mawon. Mesti. Males niku dosa sing nemen lho asline males niku. Lah iku ya iso bahayane nyang awake dhewe, nggih saged bahayane nyang wong liyane. Kaya awake dhewe wis duwe bojo, kok males-malesan. Ya bahayane awake dhewe, bahayane nyang keluargane saterusé. Pun dosa napa mawon niku mesti bahaya. Sebalike sedaya perintah Allah niku mesti beto kemanfaatan, kemaslahatan minimal kangge awake dhewe bahkan saged manfaat maslahah nyanggone wong liyane awake dhewe. Mula aja zalim nggih, aja zalim. Ya ibadi kawula ingsun kullukum utawi sekabeh sira kabeh iku dolun wong kang padha kesasar ilaman angin wong hadaituhu kang wis nuduhake sapa ingsun ing man fastahduni mongko nyuwuna hidayah sira kabeh ing ingsun Allah ahdikum mongko nuduhake
sapa ingsun ing sira kabeh. Wong iku nek kesasar ya ora roh apa-apa, ora roh ndi-ndi. Amore wong apik-apik tapi mergo kesasar ya ora iso njikuk kemanfaatan. Omahe cedhek langgar, cedhek masjid, tapi kadang ora iso njikuk kemanfaatan saka langgar, saka masjid sak teruse. Nah, awake dhewe niki parahe kadang niku nyuwun sewu ya. Awake dhewe misale ketemu dukun dukden kang gudis ahli kesehatan misal. Terus awake diomongi, "Kang awakmu iki koyoke duwe lara paru-paru." Kan ora mesti sing diomongi percaya. Awake dhewe ora nyang dokter priksa. Sampeyan iki duwe lara weteng, Pak, misale. Mula sampeyan ngene diarani dokter. Terus awake dhewe kadang ora percaya, nggugoni penemune awake dhewe, pendapate awake dhewe. Kadang kita wayah nglakoni dosa niku angele kita maca istighfar ya mergo awake dhewe ora rumangsa dosa. Awake dhewe salah, ora rumangsa salah. Kaya wong lara niku wau. Nak wong lara diomongi nak dhek lara ora ngandel, ya malih rumangsane ora butuh obat. Sami kalih kita nalikane nglakoni dosa, nglakoni salah, etok-etok ora ngawaki utawa ora gelem ngaku salah, ya mesti angel arep njaluk arep maca istighfar iku abot. Arep maca istighfar niku abot. Lah mul kadang awake dhewe niki nggih nyuwun hidayah niku mawon arang-arang, padahal nek awake dhewe bar ngaji kitab hidayah kae wiwitane awake dhewe iku iso cedhek karo Gusti Allah niku kapan oleh hidayah. Lah wong sing cedhek karo Gusti Allah iku derajate kathah. Enek wong sabar, enek wong syukur, enek wong takwa, enek wong qanaah sak teruse. Derajat-derajat niki wau sabar, syukur sak teruse niki bakal mboten digayuh kecuali wis tobat. Jadi tobat iku cara misale Gusti apa lawang misale awake dhewe arep nyang Gusti Allah niku liwat pintu akeh songo misalnya. Pintu sing pertama sing kudu awake dhewe liwati niki jenenge taubat. Lah kadang awake dhewe niku napa? Pokok wis sarungan, pokok wis ngene iki kadang lali nyuwun utawa ndonga nyuwun diparingi hidayah. Mula nah cara kitab hidayah nika sakbare kita niki wis deres ngeten iki sing paling penting kita suwun nggih niku hidayah. Rupane napa saged nglampahi napa sing kita ngerteni. Nak wis nglakoni wong nglakoni ilmu niku lho ya ora mesti terus cedhek karo Gusti Allah. Kadang menggok-menggok nyang ndi. Enek bakul layu menggok misal. Nah awake dhewe cara napa nak wis saged nglakoni nyuwune oleh awake dhewe ngamal iku tambah ndadekne cedhek karo Gusti Allah. Termasuk niki kanca-kanca nggih. Kula kemutan. Cara hadise kula mboten apal, tapi kula eling ten hadis niku ten kitab Targhib wa Tahdzib. Kira-kira cara intine enek salat bar maghrib 6 rakaat iku nak dilakoni padha karo ngibadah suwine 12 tahun. Tertarik gak cara ngono ganjaran ngono kuwi? Iku umpama awake dhewe nglakoni niku
niku namine salat awabin. Kula nate maos ten salah siji niku dipun riwayataken nek awake dhewe golek rezeki sing zahir kaya duit, bojo utawa nopo sing ketok-ketok niku liwat salat duha. Tapi nek awake dhewe pengen rezeki sing batin iku kanthi salat awabin niku. Bar maghrib katahe pinten wau 6 rakaat. Katahe 6 rakaat lan iku ganjarane alhamdulillah padha karo ngibadah suwine 12 tahun. Niki cerita nyata niki. Kula nate diampiri kanca. Niku wayah ketemu niku lah kok malah misuh-misuh langsung. Woi golekane angel. Jadi piyambake niku pinarak nggen kula niku bolak-balik ora nate panggih. Nah, wayah niku petukan kula niku ngomong, "Aku rene ora kangen kowe ya. Aku mung pengen dudohi awakmu. Aku duwe mobil saiki." Jadi mobilnya saya ngarep masjid, kula wis nang jero mangan gak ro nek nggo mobil. Kula dikira untuk lho aku wis duwe mobil. Bolosoro mergi. Nah, kula tangleti piye ceritane kowe duwe mobil barang saiki. Nggih niku bae. Salat awabin. Aku gak tahu ninggal salat awabin saiki. Dadi enten ngoten niku enten. Termasuk rizki batin niku rupane nopo? Ngibadah. Iso lan kober nglakoni barang apik. Diparingi hidayah, diparingi pituduh, diparingi kekuatan ngelakoni barang apik niku jenenge rizki sing batin. Selamat awake, selamat keluargane sak teruse. Niku salah siji carane golek sing ngoten niku carane kanthi salat napa awabin. Katahe 6 rakaat. Ora 6 rakaat ya ora apa-apa, 2 rakaat gak apa-apa. Tapi nek ten hadis niku kula kemutan niku ten kitab targhib. Nek ten hadis niku dilakoni 6 rakaat ganjarane padha karo ngibadah 12 tahun. Umur awake dhewe saiki 40 misale. Kepotong cik cilik, kepotong dolan, kepotong cangkruk. Wis 40 iki cara sing jek utuh ngibadahi awake dhewe pira? Salat 5 waktu ki menge cara diakumulasi subuh sampai ngisa enek sak jam ora jajal. Ora enek paling. Kepotong macam-macam. Lah iku awake dhewe nak salat awabin iku padha dawuh hadis niku nggih diparingi ganjaran ngibadah 12 tahun utuh gak kepotong apa-apa. Niku nak sak dina. Nak rong dina wis 24 tahun. Wes muga-muga nggih awake dhewe pokok wis urip bahagia, mati ya bahagia. Ojo pecah kecuh ae, ojo pecah kecuh, ojo susah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadi pira-pira kawula ingsun. Kullukum utawi kabeh sira kabeh iku arin wong kang udo. Ilaman angin wong kasautuhu kang wis menganggoni ingsun Allah ing man. Fastaksuni mongko nyuwono penganggo sira kabeh ing ingsun Allah aksukum mongko bakal menganggoni sapa ingsun Allah ing sira kabeh. Ya ibadi pira-pira kawula ingsun innakum setuhune sira kabeh iku tukhtiuna padha dosa sira kabeh bilaili ing dalem waktu wengi wan nahari lan ing dalem wektu rina awan wa ana utawi ingsun Allah iku aghfiru
bakal ngapura sapa ingsun Allah adzunuba ing pira-pira dosa jami'an halis sekabeh fastaghfiruni mongko nyuwuna ngapura sira kabeh ing ingsun Allah aghfir mongko bakal ngapura ingsun lakum marang sira kabeh. Diriwayatne Kanjeng Nabi niku sedintene boten kurang istighfar niku ping 7 dosa. Dan riwayat lain ping 100. Jadi nek awake dhewe kok ora gelem maca istighfar niku nggih kebacut nggih. Kebacut. Nah, terus nak cara Mbah Yai niku enten sing dawuhi supaya ora-orane istighfar niku ping 1000. Sholawat ping 1000, istighfar ping 1000. Ten riwayat lintu istighfar niku iso narik rezeki, iso nolak bala. Mergo nyuwun sewu nggih. Ati niki unik. Atine awake dhewe iki unik. Ati niki iso ngrasakne, iso ndelok, iso ngrungu. Mak mripate awake dhewe kan mung siji iso ndelok tok. Tapi ra iso ngrasakne, ra iso. Tapi ati iki iso ngrasakne, iso ngrungu, iso ndelok sak terus. Awake dhewe umpama napa duwe foto mbok seleh figura iku nek misale wayah wis suwi mergo kena musim udan, musim panas iso luntur gambare. Iku nak jenengan figura. Tapi nalikane awake dhewe kenal wong, kenal iku sampai tok ati. Iku roh wajahe ngono wis eling. Kadang ora roh wajahe lagi pengguri ngene wis roh. Niku ati. Mula api-apike panggonan gawe nyimpen niku ati. Kula niku gak nate maca moto bojo, ngene gak nate. Dhisik ya bojoku ya Mas gak nate foto-foto to Mas. Nggih kula mau ngono. Awakmu tak seleh hati ya, tak seleh foto aku. Seleh hati malah awet. Duh, maksudku lho nek awake dhewe misale diomongi wong, iku kan kadang enek nggih. Enek wong ngelokne awake dhewe, si eling, terus seleh hati. Nggih lho? Awake dhewe dilem wong eling, wah aku jere kae ngene. Eling ae mergo disimpen nyang ati. Lah niku ya lumrah wong-wong, tapi monggo diganti. Sing dilebokne ati iki ngilmu. Sing dilebokne ati iki apa? Iman. Gak sah perliyane perkara loro kuwi gak sah. Di ati niku cukup dipanggoni ilmu karo iman. Mengko liyane wi sing elek-elek niku diganti. Yes, cara wong lumrah koyo awake dhewe mosok to mboten anu is. Lah iku kadang kan entuk apa duwe misale bar ndres apa nak iso ben ora cepet lali ndang dilakoni. Ngilmu napa mawon nak wis iso ndang dilakoni. Kaya Pak Ben pinter dandan-dandan ya margo saking seringe dandan-dandan to, seringe praktek. Nah, ide misalnya bareng ngaji rukune wudu iki dan dilakoni, rukune salat iki dan dilakoni karo dieling-eling. Nah, engko sehingga atine awake dhewe iku mung cukup isine ilmu. Engko nek wis diiseni ilmu dadi tambah iman dadi tambah iman. Jadi seliyane kuwi dilem wong yo wis dirungokne gak usah lebokke ati. Di nyek wong wis dirungokke ra usah lebokke ati. Apa meneh mbok iseni sapi, wong sapi nyang kandang kok mbok lebokne ati iki kepiye to? Wis enten panggonane piyambak. Nah, kula kemutan
Kan dawe Gusti Allah njaluk ngapura kabeh bakal disepuro kabeh dosane awake dhewe. Enek sahabat iku didhawuhi Kanjeng Nabi bar asar iku supaya maca Astaghfirullahaladzim innahu kana ghafar ping 70. Dawuh Kanjeng Nabi kok bar ngasar maca Astaghfirullahaladzim innahu kana ghafara. Niku kula kemutan niku ten kitab Kifayatul Adqiya. Dosane kabeh disepuro. Lajeng sahabat niki ndelalah kok ya ndelalah takon maneh ten Kanjeng Nabi. Nyun sewu Kanjeng Nabi. Mawi dosa kula pun telas. Tapi kula bar ngasar tasik maca Astaghfirullahaladzim innahu kana ghafara ping 70. Pripun Kanjeng Nabi? Dosane wong tuwamu disepuro. Lajeng mawi kula tasik maca malih Kanjeng Nabi. Dosa kula pun telas, dosa ibu bapak pun telas, kula tasik maca mawon bar ngasar. Dosane wong sak omahmu disepuro karo Gusti Allah. Sak ngene jek kelakon. Jek matur maneh, nawi dosa kula pun telas, ibu bapak telas, wong sak omah telas. Kula tasik maca niku bar asar pripun Kanjeng Nabi? Dosane tangga-tanggamu disepuro karo Gusti Allah. Nah niku gak akeh to nggih. Astaghfirullahaladzim innahu kana ghafara ping 70 kapan bar asar. Iku kados ngaten fadilahipun. Mugi-mugi napa sing kita sareng-sareng saestu dipun sarengi ridhonipun Gusti Allah, hidayahipun Gusti Allah sehingga dados tambah ilmu ingkang manfaat, maslahah, barokah bidini wa dunya hatta akhirah. Sedaya keluarga anak turun mugi-mugi dipun paringi selamat wilujeng, bahagia, bejo, mulya dunya akhirat. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibun ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwa limuqtahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha si'al karami. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad.